Hello para pedagang. Masyarakat analitis ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng kanthi cetha ing kabeh indikator perusahaan. Saiki kita bakal bandingake indikator organisasi saiki Gilat Satellite Networks, ticker GIL. Review iki adhedhasar informasi ing 25 Juni 2025. Déning klasifikasi Guru Markets perusahaan Gilat Satellite Networks kalebu subkategori Communication Satellite, 11 perusahaan njupuk bagian ing comparison. Kita bakal katon ing pancasan digawe ing mburi video iki. Asil sakap kanggo perusahaan ing pitakonan, 8 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika minus 5,7 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing amba banget ing pasar umume. Kita bisa ndeleng menawa asil rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,8 poin. Marang skor perusahaan 8 terms Gilat Satellite Networks. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Gilat Satellite Networks lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Gilat Satellite Networks nuduhake owah-owahan 55,6%. Marang owah-owahan rega ing subkategori 215,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan Gilat Satellite Networks gunggungipun 0,4 miliar dolar. Kanti kapitalisasi subkategori 34 US$ miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 0 US$3 sen miliar. Lan kapitalisasi neraca subkategori yaiku 18 miliar dolar. Kanti bandingake saham pasar lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Gilat Satellite Networks ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar 1,196%. Regane buku 1,66%. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca saka subkategori apik 1. Utang organisasi punika 0 US$6,5 miliar. Ayahan finansial kanggo nilai buku makili 22% saka usaha. Asil kanggo tingkat kewajiban utang perusahaan, apik, 1. Rega saham perusahaan kanggo rasio pangentukan punika 29,3. Rata-rata kanggo subkategori 0. Evaluasi nilai pasar saham kanggo rasio untung dibandingake karo organisasi ing subkategori, apik banget, 2 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi 14 US$ mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine 34 US$ mayuta-yuta. Taksiran indikator media WI samestine ing comparison karo subkategori, apik, 1. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 1,3. Rata-rata ing subkategori yaiku 1,5. Evaluasi rega saham perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 320 US$ mayuta-yuta. Revenue kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken 510 US$ mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 1 poin. Marginality punika 4,3%, karo rata-rata ing subkategori minus 6,5%. Penilaian margin penjualan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 poin. Saham perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 4,334%. Iki 262% luwih saka nuduhake kapitalisasi pasar.
Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan, padha karo $362.000. Lan ing subkategori ana $1.311.000. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake pratandha ing subkategori apik 0,5 terms. Volume bati saben karyawan $12,300. Rata-rata kanggo subkategori punika $-56,900. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Volume dodolan perusahaan saben karyawan individu $287.000. Ing subkategori $879.000. Evaluasi revenue saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori passable 0 terms. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 1,8%, dibandingake karo rata-rata 19,1% kanggo subkategori. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 68% kanggo perusahaan Gilat Satellite Networks. Dene ing subkategori tingkat iki kurang luwih 77%. Rega saham perusahaan saiki udakara $7.11. Perkiraan rega konsensus kanggo enggo bareng perusahaan iku kira-kira $8.41. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi, Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil analisis sekuritase perusahaan Gilat Satellite Networks. Sistem informasi lan referensi penilaian Guru Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan tuku ing $7.1. Menehi hasil buka amarga perusahaan wis regane cukup dhuwur. Pambiji perusahaan kasebut nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 8,89. Mandeg mundut disetel ing pukul 5.31. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut, banjur kesepakatan kasebut didandani kanthi otomatis ing pungkasan sesi tanggal 25 Juli 2025, utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker GSA bakal dadi transaksi neraca kanggo didol. Video ing transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Nalika salah sawijining pesenan ditutup, sing utama utawa ngimbangi, pesenan liyane tetep ing rega nyata. Matur nuwun kanthi sanget kanggo nonton video iki lan nggunakake sistem bantuan Guru Markets.